Tarik. Thank you.
sing dites sing gembul sak kathok kono ya. 12.000 susuke. Teko 10.000 ngono bae. Nah, teko sak wadah ngono kuwi. Wis 10.000 iki ra ngono tek angki. Jalur jajan kayak gini belum, melayu-melayu ini tenang. Tepat tuh kanggo aku bikin lo ngang. Udah jalan tuh. Tepat sembarang nih penting agak. Bawa sisa nangoran. Yo. Nek iki teko iki sing nang sing tak teng. Yo. Oh, kan gune. Wong iki. Mare pinter. Mare pinter. Ya. Thank you.
Thank you.